Tobat, tobat. Wong lanang ora ide pisin. Wong lanang sing gegeden rumangsa. Pancen tenan kowe. Apa ya kelakon aku bakal tiba yang jungkung mati ya iki. Aduh. Nyatane bab olah krida ning perang aku kalah iki kepiye? Tobat, tobat. Pangeran. Pangeran. Patu kombo inggih nungko dateng kula, Sri Kandi. Sri Kandi. Sang Maha Guru, panjenengan kok nggih tega mentala dhateng kula ngantos kula pancakara kalian ratu menika. Wong aku kawit mau ngetutke ana mburimu kok. Tobat. Matur sembahan nuwun pangeran, nanging kados pundi menika? Jernyatanipun kula kecipuan mengsah kalian ratu menika. Mongko kula sampun damel giri sayembara menawi Prabu Jungkung Mardya saged ngasoraken dhateng Sri Kandi. Kula purun dipun boyong dados garwanipun dos pundi menika? Hayo mbok gelem kono. Tobat, panjenengan menika kados pundi? Aluwung kula dumugi ning pejah yen to ngantos dipun boyong kalian Prabu Jungkung. Kula inggih namung suwita dhateng paduka pangeran. Sri Kandi, aja semelang wong ayu. Piwulange bapa gurumu Cakno nyo. Iki tak paringi pusaka jemparing aran Kiai Tali Tresno engga lepasno Sri Kandi. Nyuwun pangestu pangeran. Sang Sri Kandi temah telas tulise Prabu Jungkung Mardya kacarita Sang Brahmana Kanda ya Sang Surdarmane Prabu Jungkung Mardya murina duka yayah sinipi Taman Marakaca kalengenane Dewi Sri Kandi denobong kobar dening agni temah bubrah selangkrah nulis Sri Kandi prasetyo sok sinteno priya ingkang saged bangun Taman Marakaca badhe pun suwitani dados jatuh kramane. Tanpa antara dangu ingkang sanget mupu sayembara saged bangun Taman Marakaca pulih kadiwinguni tanasanes inggih pamadyaning Pandhawa Raden Harjuna. Nuli Dewi Wara Sri Kandi miwah Raden Harjuna den dhawuhaken sigra kaboyong wonten kasatriyan Madukara dados garwa paminggir. Rinten dalu tansah datan pisah kelawan garwa Padmi nenggih Dewi Wara Sembadra parandene ing mangke Dewi Wara Sri Kandi dereng saged peputra kocap ngancik perang ageng kaping sekawan Bratayuda jaya binangun. Maju.
maju. Toyudo Jaya Binangun Madyaning Tegal Kurusetra Prasasat Sarah Bangke Ganggeng Rambut Krikel Untu Jagat Kebak Sesambat Tangis Kalindesing Wengis Gondo Sengak Marus Awor Rames Bacen Katiuping Angin Temah Ngeraboso Saisining Tegal Kurusetra Ngancek Dinten Ingkang Kaping Sepisan Ingkang Majeng Dados Senopati Ning Kurawa Nenggih Sang Mahatma Resi Worobismo Nadyan Pandito sampun dungkap sepuh Parandene saged nyernake Putra Wirata Raden Utara miwah Raden Wratsangka Temah dadosaken dukaning Raden Seta Gya majeng mapaki kridane Sang Jahnawi Suta Sang Godha Guru kula yen to amutusa Sang Sri Om Wela dalah kepara nyata ingkang maju ana palagan iki seta ngamuk punggung tanpa nganggo wilet Bisma pandhita gerang kaplok kakean umur nanging ora dunung kowe aku karo kowe iki padha-padha pandhita nanging jebul tumindakmu ngawur mamakmu mok ora ngerti dalan padang nganggo dasar apa kowe bisa ngucap kaya ngono Seta kudune kowe ngerti Kurawa kuwi salah apa bener lah kok kowe dadi mbelani angkara murka kowe aku ngerti yen dumadi ning Bratayuda iki Kurawa ingkang kleru nanging Bisma iki pandhita tilasing satriya mongko jiwaning satriya kuwi kudu wani ngatonake dharma bektine marang negara Wutah Ludirane. Bisma iki tumitah dilairake ana ing bumi Ngastina lan wiwit bayi nganti tekan dewasaku aku gorep ngenyam ana bumi Ngastina. Wektu iki Ngastina bakal didak mungsuh. Mbuh bener mbuh luput kang raboso bumi Ngastina nanging aku kudu ngerungkepi marang bumi kelahiranku. Dadi nggonku maju ana paperangan iki orang labi Kurawa nanging Bisma mbelani marang Wutah Ludiraku marang bumi kelahiranku Seta wah kakeanmu wis juwing-juwing kowe
Resi Bisma semuka sesar kecipuan nandingi kridaning Resi Seto. Gyo manjing ing telenging bengawan Swiligangga, Sang Bisma ya Sang Dewa Brata anyabrang nerabas toyaning bengawan. Sawasnya entuk selo ingkang mapan tengahing bengawan, sigra lenggah apatrap semedi, sedhakep saluku juga megeng napas lan nupus musti kaweningan. Tan ono kang pinandeng kejawi amung pamotaing Sang Dewa Brata dateng kang Ibu Dewi Gangga. Nyuwun daya kekiyatan. Dadak sakala dadya bena toyaning bengawan kaya arsa angelem ing Tegal Kurusetra. Pranyata menika dadya tandha rawing kang Ibu nenggih Dewi Gangga. Sigra paring daya kekiyatan awujud pusaka amung sak gelagah winastan jemparing cucuk dandang. Katon murup bedoreng pusaka gumbira tiase Sang Jahnawi Suta mesem ing wadaya gya jumangkah majeng ing pabaratan. Dang Seto. Bisma, Pak Juwo kowe Bisma. Thank you.
Arjuna, perang Bratayuda lagi tumampak dina kang sepisan. Kowe ngerti to? Senopati ning Kurawa sing maju Eyang Mahatma Resi Warabisma. Temah jalari Eyang Seta, Eyang Utara lan Eyang Wratsangka gugur ana ing Rana Madyalaga. Nuninggih, menapa prayoginipun kula ingkang mapakaken kemawon? Kosek to kosek. Anggepmu sapa-sapa kok arep tok mungsuh ki piye? Tur sing kendhaleni perang iki rak ya pun kakang to. Mongko sak sedane Eyang Seta, Eyang Utara lan Eyang Wratsangka, Kanjeng Eyang Matswapati wis pasrah marang pun kakang. Monggo sapa sing bakal dadi senopati? Dadi sing wenang dapuk senopati ki ya pun kakang ngono. Bah, aku wae sing methukke Bisma kakekku. Ora. Werkudara, Eyang Bisma kae ya dudu mungsuhmu. Kakang Prabu. Menawi kula lan Kakang Mas Werkudara sanes lajeng sinten ingkang kedah majeng dados senopati? Arjuna, sing tak dapuk dadi senopati mapaki kridane Eyang Bisma ora liya mung prajurit wanita. Ya kuwi garwamu Sri Kandi Arjuna. Koko Prabu, yen ngaten Koko Prabu menika jarak namung badhe gegering manah kula. Menapa Pandhawa menika sampun katelasan senopati? Kenging menapa dene tiyang pawestri dipun sampiri jumeneng dados senopati? Kula kemawon Koko Prabu. Sing dadi pengarep perang ki Kresna apa Janaka? Manut apa ora? Inggih. Nanging Sri Kandi menika iya. Aku ngerti yen Sri Kandi kae garwamu. Nanging kudune kowe kelingan nalika jaman Sri Kandi meguru manah biyen kepiye? Kowe gandrung karo Sri Kandi, kowe arep ngepek bojo Sri Kandi kuwi ora bab perkara ayune to. Ning mergo Sri Kandi kae kaprigelane olah jemparing wis padha karo Arjuna. Mula banjur tok pek bojo mergo pangajabmu Sri Kandi nadyan wanita nanging kena kanggo kekuatane Pandhawa. Iya apa ora? Lan meneh, pati uripe menungsa mono gumantung marang purbaning Kang Maha Kuwasa. Wis to. Nuninggih. Nanging ora nganggo nanging. Gage Sri Kandi gawanan mrene. Sri Kandi, wonten dawuh. Kowe ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Inggih. Mengko nek kowe dikongkon dadi senopati aja gelem. Loh, wis pundi menika? Apa kowe ra mesakake karo aku? Mengko sing ngeroki aku sapa? Terus pundi menika? Pokok men mengko nek didapuk senopati aja gelem, ya ora? Kok nek kowe gelem tak jiwit kowe. Inggih ngestokaken dawuh sinuwun. Koko Prabu nimbali Sri Kandi. Sri Kandi, nadyan to wanita, nanging kowe jejering prajurit. Durung ana tandhing kridane sing kaya Sri Kandi. Dasar kowe ya murid Arjuna, mula prigelan titis olah jemparing. Mula dina iki siadi oleh pakurmatan sinampiran jejiban jumeneng senopati. Mapaki kridane senopati Kurawa ya kuwi Eyang Bisma. Batu-batu-bat. Nggih. Yen mekaten, kula ngestokaken dawuh Koko Prabu. Arjuna kuwi ngopo? Wah, iki mau mesti dikangseni ning mburi iki ra oleh. Arjuna, aja kaya mangkono. Sri Kandi kuwi sago to? Nggih.
Koko Prabu, dawuh menika ingkang siang dalu tansah kula antu-antu. Supados saged dados senopati. Supados kula saged labuh labet dhateng para Pandhawa pramila. Inggih, kula sagah Koko Prabu. Lah rak ngono. Arjuna, garwamu wae sago. Kok kowe malah ngendon-ngendon iki piye? Inggih. Yen mekaten nggih, kula sumanggaaken. Nanging keparenga kula badhe nyangoni dhateng Sri Kandi. Ya wis korong sakarepmu. Sangoni ra apa-apa waton aja njaluk tinggalan lho. Inggih. Sri Kandi, bombong rasane pun kakang dene garwaku Woro Sri Kandi sinampiran dadi senopati wanita. Kang mengkono kanggo nambahi kekuatanmu bakal tak sangoni jemparing Kiai Sarotomo. Tanpa nono Sri Kandi. Inggih pangeran, matur sembah nuwun. Pangeran, engkang mekaten nyuwun pangestunipun. Iya wong ayu. Pangestuku Banyumili, muga unggul juripmu. Koko Prabu, kula nyuwun pamit. Saha nyuwun tambahing pangestu? Iya. Adikku di Sri Kandi. Aja lena engkang prayetnan tetepna dadi prajurit wanita ingkang tangguh merga kridamu sing diarep-arep. Inggih. Kakang Mas Werkudara, nyuwun pamit. Nyuwun pangestunipun. Wah, sing hati-hati. Ketokno kridamu, kudu menang juritmu Sri Kandi. Dene Sang Kusumayuda Dewi Woro Sri Kandi sampun kinalungan melati rinonce pinangka tandha senopati ning perang cucuke ngajurit. Kocap kedadak nalika semana wonten cahya sumorot saking Dirgantara. Tanah sanes kejawi kumaranira putri saking Kasipura Yogyantipura nenggih kusumaning Dewi Ambu. Engkang nalika semanten pejah awit saking pakartiniro Raden Dewabrata ya Sang Resi Bisma. Sedyaning kayun arsa amapak dhateng Sang Dewabrata. Sigra manuk mawonten angganing Dewi Woro Sri Kandi. Rasaku dene aku pinangka prajurit wanita wis sinampiran jumeneng dadi senopati. Kula ya kalenggan iki wancine Sri Kandi ngatonake kridane. Tak trabase pabarisaning wadya bala Kurawa. Kumulung mangusiring soto Kurawa.
sro katite larut merut katut poro ratu. Prajurit kang padha dadi korban. Ora nyono lah kok jebul. Prajurit wanita ingkang maju dadi senopati perang. Ora bakal pangling. Iki putra Pancala putuku Dewi Wara Sri Kandi. Inggih, Eyang. Saderengipun kula nyaosaken pangabekti, Eyang. Nadyan wis madeg senopati, sira isih ngatonake tata krama. Iya. Tak tampa pangabektimu. Nanging kena tak pringgake becik. Kowe mundur Sri Kandi. Ora pantes dinulu mergo sira iku jejering wanita. Tobat. Kanjeng Eyang, Sri Kandi sak menika senopati ring Pandhawa. Sri Kandi ingkang sagah mapake kridhanipun Eyang Bisma. Monggo dipunicalaken tancepeng Sri Kandi kalian pepunden inggih Eyang Bisma. Sak menika ingkang wonten namung senopati ring Pandhawa lan senopati ring Kurawa. Monggo tangkep jojo kantaran bau genti milang tatu. Kula mboten badhe ajrih lan kula ingkang sagah mapaki kridhanipun Eyang Bisma. Iya. Lamun pon Eyang ora ngimbangi, mengko dikira Bisma nyepelekke senopati ning Pandhawa. Yen ngono tak ladeni. Nanging aja nyalahke yen pon Eyang tegel marang sira Sri Kandi. Ora perlu kakean gunem sing tanpa guna. Swarga ginawe ayu. Mongkari Sri Kandi apa Resi Bisma kang gugur ana ing palagan.
Putri Patolo prawiran acure naloko ngayu ke prasekan ora aku perang tanding kelawan putuku Sri Kandi. Nanging pangrasaku kok kaya nyawang citrane diajeng Dewi Ambo. Oh. Lantep kowe Kresna, layak. Layak to layak. Kresna ndapuk Senopati Wanita. Yo yo. Nanging pancen yo lelakon iki ingkang tak arep-arep. Mergo taun-taun Besmo nggih mbok lelakon iki. Kalenggahan iki bakal udar. Dino iki bakal pundhat lan lunas utange Besmo. Ayo, wong ayu Sri Kandi. Gageh tamakno jemparingmu. Bakal tak ungalke dadaku wong ayu Sri Kandi. Wong ayu Sri Kandi aja kendo gage kenceng ana nggonmu nglepaske jemparing ya lelakoni kita sing tak arep-arep untapno nyawane Resi Besmo. Ayo diajeng ambo tak sawang esemus katon ngawe-awe marang pun kakang. Wong ayu diajeng diajeng Dewi Ambo. Gage petuken pun kakang yo diajeng Dewi Ambo.